kumandang suarane. Sopan yo ngene iki salaman. Nggih. Karo liyan ora sah salaman ora sah. Engko kuwi alah kowe tetanus yo tanganmu. Lha kula kok penyakiten to Pak? Nggih. Mbak Salsa niku nggih putunipun Pak Parlan. Nggih. Weh. Lah. Nggih. Nembang napa Mbak Salsa? Nggih. Melati rinence mawon, Pak. Wah, senenganku iki. Lagu Melati Linonte kira. Rinonce. Rinonce. Kok iso ijah ayo yo. Anjek. Pak Sigit anggere keterak angin sithik. Keterak apa yo? Angin. Makasih Mas Gepo pelukisnya Jatirogo. Hadir Mas Gepo sak kanca. Wah iki ngelukis gambar wah kelir ketoprak, kelir BK. Nggih, sekerme Bakti Kuncoro Mas Gepo. Nggih, Alas-alase bare Mas Gepo. Mas Gepo mun dados sedaya. Heeh. Satrio budaya ya Mas Gepo. Kene nggone ketoprake Pak Pri, Pak Kades nggih Pak Lurah nggih. Lurah mriki nggih ketoprak. Nggih. SB. SB. Satrio budaya. Oh, nggih. Pak Lurah mriki nggih. Nggih. Mbak Salsa kelas berapa? Kelas tunggal SMP. Oh, kelas 1 wis padha aku ya, Mas. Jure ya. Wis gede banget nggih. Menika ngagem bawa menapa mboten? Nggih, leres. Ageng bawa. Aku kalah iki ngalih aku wedi aku wis. Nggih, monggo Mbak. SMP pundi? Setunggal Jatirogo, Pak. Wih, SMP Jatirogo. Nggih. Luar biasa niki mentalnya wis dadi lho Pak. Berarti Jatirogo SMP-ne mung setunggal, Pak. Ora. Ale, tiga. Lah niki mau SMP pundi? Setunggal Lah ya Jatirogo. SMP-ne siji. Mas iki SMP no telu, SMP 1, SMP 2, SMP 3. Lah Mbak Salsa iki ning SMP 1. Nggih ngoten. Lah ya pekok tenan. Goblok ya mau jak terus kok. Putu-putune Pak Parang desa nembang desa. Nggih luar biasa nggih Mas nggih. Ayo, Dek. Nggih. Tintingannya Pak Pit. Semprem dah. Mano. Kangka dulu. Ya, apik iki, apik. Suarane apik, sok mesti gedene dadi dokter. Sinden. Sinden. Dokter nyambi nyinden ya kan ento. Ya. Ngurusi omongane wong edian. Suwe-suwe pengen ngetak aku. Mbok langsung jotos. Ampun diketak mungkin jine metu. Maleloka Salsa. Nggih. Besok tanggal 29 Oktober ada audisi Sinden Idol UNES di rumahnya Pak Sigit. April. Besok gang kurang pirang dino lho kareng. 2 hari. 2 hari lagi. Nggih. Ikut ora apa-apa. Nggih. April apa Mei, Pak? April. Nanti kamu dapat piagam dari UNES. Jadi nanti piagam kuwi iso nggo poin ngarep daftar ning ndi ae. Nggih. Jenengan sing ngajari nyinden sinten, Mbak? Ngaku-ngaku. Menika. Lah kok sing aku iki patuk tak duduk. Tak kira jenengan sing ngajari sinten, Mbak? Teng HP mawon, Bu. Oh, belajar dari HP. Nggih, leres. Luar biasa ya. Luar biasa jos tenan iki. Sumben latihan sinden yang Pak Sigit. Tep mriki nggih enten gulu kula lho, Pak. Sinten? Niku Pak Solikin.
Pak Solikin. Nggih. Oh, pundi? Pak Solikin tekan kene. Niku Nggih, leres. gurune sampean. Nggih. Diajari napa oleh Pak Solikin? Seni musik Oh, musik napa mawon? gamelan. Oh, gamelan. Nggih. Walah kin, anak mungkin. Anakmu iki lho, Kin. Solikin SD murid kin. Muridnya kin sampai daftar ke tahun 29 langsung daftar ke Pak Sigit 29 isuk teko rono kabeh untuk piagam kabeh. Mriki nggih enten Solikin ta. Lah niku. niku Tapi rambutan penerus ning nyaren penerus. Beda Solikin ngen kula. Gitu. Ayo Nduk terusnya Nduk. Nano. Bepuntane pantes dika lei tununge bang manis Calon sindene Nanda, ampang iki. selai duit 200. Arep ngopo? Tak nggone nyangoni dik salsa. Ora mikir. Gak gowo. Ora mikir jare iki suwek urung mbok bayar. Gak gawa berarti. Ora gowo iki wis tekor aku. Pak, ngambil arto 200, Pak. Asem ae. Wong arep nyawer kok nyilih lho. Kepala aku. Ah, Kula ngampil. sangu Kok ora. jebule ra karuan. Lah niku dompet apa sumur? Jebule ra karuan. Isine mung tok. Isine lengo putih. Ora ana tenan lho, Yun. Wah, nyoro. Iya. Entek tenan. Kowe nek wani njaluk karo Bu Sigit ya lho. Lah Bu Sigit tak wani njaluk. Wani pora jajal. Ya tetep wanen. Bu Diana. Ibu Diana. Saya pinjam uang 200, tahun depan aku nyaur. Suwi men. 200 kok tahun ngarep. Hah? Kok suwe men? Sing penting kan pun niatan, duwe niat nyaur ngoten to, Pak. Iya. Nak mboten beto kula utangi riyen. Lah kowe ora duwe, lah mak duwe langsung kei gene wae. Wene Bu, wene Aku Bu. lah ya ora duwe kok. Wene engko kari bayarane Liun tak potong 300 Pak. Ngene lho, Nda. Piye? Pak Sigit nak ramok ngene, no duwike ora metu. Ya bener. Nah, niki nggih jenengan nggih nyangoni dik salsa niki. Kowe wae sing meneh kan. Kula. Iya. Ndak Tapi ngubeng-ngubeng. kula ampun nyaur lho. Eh? Ampun nyaur lho kula lho. Misah wene iki. Nah, niki. Nah, Matur niki. suwun. Nggih tumbas jajan nggih. Nggih. Ditabung. Entuk kok budiane pira? 200. Lah, Pira pira Pak mbak iki iki? dik salsa ngono kok? 200. Lah sing 100 endi, Mas? Makelar. Oh, Makelar. Alah asem nek arep gawe banyaran makelar rek dadak entek 200. Niki iki, heeh. Nggih, matur sembah nuwun. Ditabung nggih. Nggih. Ampun nggih tumbas paketan. Ampun Nggih. nggih tumbas sing enggak perlu-perlu nggih. Lah dinge tumbas napa? Nggih tumbas buku. Nggih. Sikit kehilangan 200. ora apa-apa dalang kondang kok ya. Ora apa-apa 200 ada, ora apa-apa. Engko bengi ra iso turu ra iso. Mayang kok turu. Batin jangkrik liyo nono ae ngono. Wes santai-santai. Jempolan meletek-meletek ngono ya akale neng ae. Terus yo, Sa. Ingkang mawe Sinden-sinden fokus ndelokke sikile Liun. Yo Mbak Salsa. Nggih. Mas Liun lumo nggih. Nggih. Coba mang sawang drijine Liun sikil, driji sikil. Lho kok malah guyu. Guyu pemutah. Ayo. Lagian ngerti lho, Yon. Meneng. Salsa. 200 balekno. Aja. Lah ngapa? Lah iki jempol sikilku nek guyu. Lah yo wis Lah aku guyu drijine kuwi lho Mas Iki Sapi. jempol sikile calon bupati-bupati. oh, bupati. Bupati apa Rembang? Toprak. Dadi bupati nek lakon Badar Bang sik kencono. Jane sikil apa jahe ngono ya. Laos. Terus ya Nduk Salsa. Lakae wos mrene nyangking kembang melati
Solikin apik. Lanai. Iki pasanganmu mawar kuning kampung Yusuf Tepuk tangan untuk Mbak Salsa. Cita-citane pengen dadi napa sampeyan Mbak Salsa? Sinden, Pak. Oh, nggih. Oke. Sampeyan nyindeni Mas Awan.